ukuran jejak itu tumbuh opang kosho dasar minokoi buh perpini rodok sungguh wono lalapan kumelaring bundol
dodolo bening basani dodolo godong dodolo kayu madep mantep meringar sang gusti kang akarya jagat murah sing disandang murah sing dipangan cukup dan anak bojone wonten ing keluargane piyambak-piyambak ing projone goreng amarto kebasan kalau ciri ingkang wonten karang perbesan dua kelompok dasar awo jejanjangan yang nandur pisang dasar awo tetuk bineng kebasan yang nandur telo nandur kacang awo dombolan canggane projo kalau ciri ingkang wonten karang perbesan gula sandang gula pangan lantaran sakit gusti kang akrajakan boten kados kados bulane wonten ing negara negara mamarto koyon daru jenjago ingkang wonten kanang bergesai wonten ing papan pegunungan bebasan embong sing cilik padha dijembarno embong sing bengkong padha dikecengno bangunan ingkang dereng dibangun guyub rukun sak keluargane guyub rukun sak tetanggane tinggal adem tentrem kulasan jangan ini kamu cuci kamu di karang perpisah kasan senat jalo imun imun untuk ing bebek ayam kebul sapi lang setiung barani rupa darangan kedua ilu ilu panas pati bebek ayam wakil yang cekawat injing satu mandang kopi pun piambak-piambak kebo sapi ketinggal anggel kebo sapi wangi pun jangan sal inding sal pun sal mandap saking kandang pun piambak-piambak wonten ingkang badhe pinancangan wonten ing satengahing wana Dirhaya wayah wangsul dhateng ing kandhangipun utawi wonten ing kombongipun dhateng wonten ingkang badhe ketinggalan enggalipun dhek mriki pun carito ketinggal ing negara Namarto ketinggal sewa sewa kaping raja kaya ingkang wonten ing satengahing kula Dirhaya enggalipun dhek mriki pun carito kaping raja kaya ketinggal ambe enggal kondo biji moncai itu sinten do engkang lenggak wonten ing kursi gading gambar kujawu rasuk busono kepaben ugo rasuk busono kepanditan meniko boten wonten manis tunggal kejawi sang prabu suwun kunto dewa yuk cang dermo kusuma yuk araden wijokongko dasar kelaripun sang kunto dewa senajan to ingkang wonten ngarsanipun sang prabu kunto dewa dalane pandhawa sri narendra bathara krishna ingkang dalane wonten ing praja negara ngamarta Narendra Bathara Krishna ya ratu saka ing negara Diwarawati
rumah sengen lain gua petorok jikno kagungan tangga jawab konten ibu rejo negoro diworo hati ketinggal adem tentro dan jendo ingkang konten wingking ibun naren gua petorok jikno jikso lumajang tengah Aryo Brontoseno Yogyakudara Ya Bambang lebur bangsa dasar lairing Brontoseno senajan to ingkang wonten ngandhapipun Sang Prabu Sinuwunkuntadewa permadi air juno ya janoko ya kepiting burik ya lanangin jagat senajan to ingkang wonten ngandhapipun Brontoseno putra sekendaran Raden Nakula dalam Sahadewa ya Raden pinten kasih cekap jauh mangan dikanipun mandi luar senajan to ingkang wonten wingkingipun putra sekendaran Raden Nakula Sahadewa ya pinten kasih putra Pringgandani Raden Dipati Gatotkaca ya Pangeran Purbaya ya Kringcing Wesi ya Raden Tetuka dasar kelahirane Gatotkaca ya Bupati Anom wonten ing Pringgandani senajan perembahan proyek wonten-wonten ingkang badhe ketinggalan sedaya sami anjaraken sowan wonten ing laring praja negara Ngamarta senajan para mantri bupati saking patung negara ingkang badhe pregoran wonten ing praja negara Ngamarta wonten tebing sing ing praja negara Ngamarta dhateng wonten ingkang badhe ketinggalan ketinggal ang tentro para mantri bupati saking patung wonten negara kok menungso urip kok ing alam dunya tak ibarat kaya dene kembang melati yen pinuju nang prece Oh,
Nangis
boten-boten malih ingkang kawula waspadaken wonten ing ngarsa kawula setunggal kedawi Koko Prabu Sri Nalendra Bathara Krishna Kang Mas rawuh panjenengan tebih saking praja negara Diwarawati paduka menika mlaku inggih sami winantura harjo Koko Prabu. Duh panjenengan kula aturi paring pembagi Koko Prabu kawula angling jonggo kawula angling terna kula bansul kenaning mego Kang Mas yonut mandaping saliran nyawa awit niku kata rawi pun cederek
sederek kula saking lumajang inggih rawuh, saking Madi Gondo Madukara inggih rawuh wonten ing Raja Negara Ngamarta badhe bagekaken Yayi Bratasena Bapak Prabu. Dalah inggih Jawi. Menjenengan kula aturi maring pembagi dumateng Yayi Bratasena. Yayi Kuto. Seno Broto Seno kadhaing pun kakang Yayi. Jeneng sliramu adus saka ing Lumajang Tengah. Tanpa tak timbali teko ana ing Praja Negara Ngamarta Yayi. Apa ya padha winantura harjo Broto Seno. Amanjuring Seno mlaku mangun ta kotek simbar cocok mang yo Seno anjeng ono gajah singo barro yono Seno anjeng ono gajah singo barro Yayi Bratasena padha waras, Dik. Iya. Senajan aku padha waras.
oleh pangestune bapakku sing wis mati Pandu Dewoyono. Lho. Jebule kok kaya nang ngono ya iki? Kaya ngopo? Kok gak oleh pangestune pun kakang? Pangestuku gak mandi. Nek biyen mandi, tapi saiki wis gak mandi balas. Loyo gak ngono ya iki? Mesti ngono oleh pangestune pun kakang. Dan tangis temu mandi lah opo kok dialah. Wis iku nono waktu wis dimandi. Ah, aja ngono. Berata seno. Iya. Seno. Tunggu kang kepenak yo yai. Ya yen koyo mangkono. Barep temu aji. Gak kurang kepenak anggonku marah sowan ono ing ngarepeni barep Dermoaji Yono Palguno Palgunadi Arjuna Mentangono Gendewo Ngayatono Jumpa Sanggupiro Arjuna Nikasono Mangkit mangkir ngin koko prabu Kang Mas Kunto Dewo kula maturaken dados kula mugi ketampi wonten sandhaping pepodo Kang Mas. Iya iya yai. Permadi ya wis tak tumpuk tangan kluruh. Ora iwat tujuh tangis dening pun kakang tanpa nono janopo. Inggih. Gurawalan anggen kawu nampi koko prabu. Pinarak au kang sekeco ya yai. Inggih boten kirang-kirang payugi. Barep Seno ono pari gawene ngopo di aku adoh saka ing Lumajang Tengah. Aku tanpa ditimbali tanpa konwene nawolo. Aku tekoh ono ing negara Ngamarta ngerti apa? Aku durung mangerteni blas yai. Yo malah kaget rasane batinku. Duh, kok janur gunung kadungaren. Yai Brontoseno iki mantan kok tak timbali teko ana ing praja negara Ngamarta. Ana wigatine ngopo Seno? Yo ngene. Aku saiki melu takon sithik. Aku bakal takon kabaran. Aku takon kabaran bab naliko semono aku titip anak ono Kunto Dermoaji. Iku adik Seno ye. Aku titip karo anak wedok sing darani Nidewi Ontomati. Lah kula sapa niku? Apa saiki wis bahaya akhir diwongso? Iya iya di Seno menawa siramu takon bab putra para iki mang ya wis wayah akhir diwangsa Kyai Toro dawuh cutane akromo iki mang ya wis wayah Broto Seno. Syukur mangayu bagyo yen pancen kowe mangkono Kyai Broto Seno. Iya jari dek apa biar Kyai Broto Seno itu mang nate titip putra ono Kyai Prabu Kunto Dewo. Ora salah sejarahnya aku titip mau putra sebab anak ulanang lanang po lagi kue rati onto juga lu kodelan onto Seno lagi siwak dan siji nih Dewi onto mati tak titip lu karu barep dermo kusumo. Ya, yang kue manggunung
Lalu itu lagi ngadu sepuluh. Inggi Koko Prabu kula pinten menika sampun wayah akhir bangsa yen kula mirengaken selanteng para dedagang ingkang wonten jodoh wonten ing sakmadinati lho menawi putra kula Dewi Antawati kula kathah kabeh para raja para bupati ingkang badhe ngersakaken putra kula nanging putra kula tasih dereng pur sambut Sultan Agono lumekaten Koko Prabu. Sang Prabu sing kok dalak dalange sinang Indra Petara kita dereng ngantos rampung paring perbagi geger suaraning para wadyabala ingkang wonten jawinipun persebaya. Kanca Bathara Duta, ya kanca Bathara ana caraka. Ya, iki ana daya sing bakal mlebu ana ing kene negara Ngamarta. Lho, iki duta sampun iki ya. Iki aku dhewe ya gak kenal. Lho, mbok menawa iki ana sing kenal. Iki ae padha dilebokno ae supaya kendaramu mangerteni iki tamu saka ngendi. Ngerbebek, ngerbebek. Iki duta saking negara Tawang Pengerandungan. Dari Sang Prabu Candra Kilasmoro ingkang badhe lumebet wonten ing Brajanegara Ngamarta yogyakarta putran kalang kula kagem kaya tening petik babon pinanggih babon anyar yen lumiyating salira Yeah.
Lautan Manggono lampai pun butuh saking negara Tanah Sabar ya soko negara Tawang Pengerandungan dikaripun Sang Prabu Candra Kilasmoro Patih berbuku ingkang sanggup tening kojo negara Tamarto Bata syukur sang patik, oh kuci api Imperator Negoro ya patik yang koro dewa ingkang heran wonten ing ningali wonten ing kojo negara Ngamarto cici kode cilik sing gede kode gede itu ane rajin, itu ane api oh negara, oh tak koyok manggungnya negara Patih Lenggara Dewa dan ningali wonten ing gelari kojo negara Ngamarto oh kapan negaraku bisa koyok ini peraturan koyok manggung lo api ini negara ya tak kira tangkut sumandani aku matur ono ingar dari Gusti Kuyu kok merawangi tidak kesasar anggonku bakal ngolaki profesor Ngamarto Jalak siun
menaik penjengam niko badi takin kalian dulu sadari kulo matur wonten ngarsa penjengan sedulur kulo ngaturaken sungkeming pangabekas kulo mugi ketampi wonten ing saandhaping pepedha Gusti Prabu. Iya yen kaya mangkono sedang ngatur bekti ya wis tak tompo tangan kulo rega iwat bejo panestuku baik moro gage tanpa nongo kesana bewa dalwak ini gurawalan engkin kawal mundi nampi sambun kalau tampi astok kawal bekali kadoso jimat selami pun kulo bisa ngonten alamat yobotu mangku-mangku siramku tamu soko mendi lan soko kang dadi asmamu disana ladalah ini meraih penjeningan niko badi taken kali guru ulang niko saking negari sabda saking negari tawang pengerantungan sendiri julek guru kulau menutup tinggi dikut wastani patih lengkoro yakso iki lengkoro dewa pangkatmu patih ini berikut ini dari kudi lan penjeningan niko paringan asmo sinten siduit iya yen pancen siramu belum mengerteni mbringkong koyo siraku ya aku kena darani sang prabu kunto dewa ya dharma kusumo iki negara negara ngamarto lengkoro yakso iiii raja Allah hahahaha ini sikut syukur makai bagian non seng kulo buceng wonten ngarso penjeningan sikut sajak kok koyo bunga anggonmu guyu yen iki tak dawuhin negara ngamartu ini sampun wonten Trimadya Candra tegesipun sampun wonten tigang sasi sedhuwit kula ngolati negara ngamartu lho jebule negara ngamartu niku sae sanget sedhuwit iya bener apa kang dadi kandhamu lengkoro yakso aduh soko ing tawang pengerantungan nganti soko ing projo negara ngamarto ono pidadi ning opo lengkoro yakso mekaten kula niku tebih saking ing negara sabrangyo saking negari tawang pengerantungan sowan wonten ing projo negara ngamarto ngadepi Gusti kula Prabu Sinun Kunto Dewa badhe taken leres menapa mboten wonten ing negari Ngamarta menika wonten putri ingkang paringan asma Ni Dewi Antawati iya ora salah apa kang dadi ucapku bener iki aku nduweni putra kang aran Ni Dewi Antawati. Kirajalah. Binga raosing dating kula siwit. Sejatosipun kula mboten tebih saking negari Tawang Pengerantungan. Kula mriku badhe aken yen pancen leres wonten ing negari Ngamarta mriku wonten putri ingkang paringan asma Ni Dewi Antawat lugung kok bingah sinu duta derek ngantos dipun rampung wonten duta malih saking projo negara Trajudesna Praden Bambang Sutejo ya Bambang Sutejo ya Bungo Narada Suro paman paman Kunto Dewa paman kula ingkang badhe sowan wonten ing negari Ngamarta paman
itu wonten arsa panjenengan pamit. Kula tanpa ketimbaran sowan wonten arsa panjenengan pamit. Bambang Sutejo inggih. Yo pinaraku Sutejo. Mengko apa sing dadi tujuanmu? Apa kang dadi karepmu? Matur ning wong kaya sirahku Sutejo. Dalam luring di paman mungkir si grok kumayang ngono alis
Indra menentang Naga menentang Naga. Paman, penglamaran kula kemawon panjenengan kula aturi nampi paman. Kula ingkang badhe ngekajengaken putra panjenengan kula dhawuhaken dhumateng rayi kula Raden Jayasumba lumekaten paman. Dek ngantos antawis dangu wonten duta saking negara Ngastina Nerpati Ngawunggo. Koko Prabu wah kenalan mas lulululululu ini dayon kok cuma kirain kok dayon ngomong ake dayon kok nanti ini bulu ini bulu ya mudara ini yang baru sempet. Kosohan wonten ing Kraja Negara Ngamarta Kang Mas Yayi nggih ora luput apa kang dadi kandhaning Yayi yo Kuntadewa lan maksud niku Yayi pun kakang iki mah adoh saka ing Kraja Negara Ngastina nganti teko ana ing Kraja Negara Ngamarta butuhku mung aku iki takon iya apa ora yen panjenengan Kyai Kunto iku mau momo putra kang aran Ni Dewi Antawati. Inggih boten lepat napa ingkang dados dawuh panandika panjenengan Kang Mas yen koyok mangkono Yayi yo aja adoh iki ayo besanan baik karo putrane yo karo sedulurmu kang ana negara Ngastina yo Yayi Prabu Suwidana iki duwene putra kang aran Kresna marang Dewa yo Kresna Mandramula la mulo saka iku iki ae padha didhaupno ae karo putrane Yayi Suwidana. Inggih nuwun sewu sadherengipun. Awit menika kathah pengamaran saking negari Sabrang. Wonten malih putra kepenakan kula saking negari Traju Trisno. Lajeng kaping tiga panjenengan Koko Prabu kados pundi anggen kawula nerami pun kakang wae. Supaya jadi misalnya belum kan cekit peran iki pun kakang Trimon rada kula mawon jiwun panjenengan Trimo kula mawon paman panjenengan Trimo paman yen kaya mangkono dudu gege nek papan panggon metuan ga pokoke aku sing bakal maring putusan marang jalan nggih ora terus boten jadi boten alun-alun terus kula mawon. Thank you.
Thank you.